tunggal guru aja gagu. Siap, nggih. Pak Beji ne kerso nopo panjenengan? Jangan lupa pakai peci. Jangan pakai belakon. Ya, monggo terus nggih, monggo. Nopo? Selamat Margo Laras. Nggih, niku wonten panyunan serampat Sunan Wali Songo. Oke. Sugeng rawuh sedaya penggemar campur sari niku nggih. Oke. Nggih, serampat walang kekan. Gelang alit. Songo gelang alit. Gelang alit piye, Dik? Matur gelang alit mantap teng Wali Songo.
nyuwun Cak Peci, Cak Sawi iki matur sepan nuwun. Tasik wonten pangundutan kirang setunggal kula wau wonten Wali Songo Mbak Nyang nggih. Nggih. Masyaallah. Sunan-sunan tok pokoke. Sak iki Wali Songo, mbiyen Wali Murid. Nggih, mbiyen Wali Murid. Wis balik kan. Wis kok ta. Wayahe daftar ulang. Wayahe daftar ulang monggo. Margo Laras Campursari Wali Songo. Matur iki siap-siap mikro panggil nggih. Siap-siap mawon. Tak bagi situ-situ pun kuatir. Pun kuatir iki kan buyar jam 2:30. Pun kuatir temenan sampai tarhe. Bapak Cik kaya wayangan. Pencet dengan ini kaya. Ya, mboten apa-apa pokoknya sawerane lancar mboten mawon. Oh. Apa sih kan ini?